Sudarto ya ngonan Jawa. Nggih. Di Tiger napa-napa itu lho. Duduk Itu nih. biasa. Oh. Itu lho nanti sing gede. Oh sampe enten iki. Ya no kayak gede-gede ngono. Yen dikenekno iki anu iki lho aku sing apa semut semut apa lho abang-abang ndoke. Nggih. Tuh. Yo Sampe enten iki nggih. Lho wah ngagem ade. ini lah Terus iki lembut-lembut. lho sampe enten iki tasik anu. Iya kan. Ini sak mini-mini ta. Oh, biasanya Yang gede jare ya ndek isor ngono. Lah ngene iki. manten dipakani anu iki. Ya. Oh, berarti nggih niki wade-wade ten ngelompok mriki. Oh, nganu nggih. Menten iki. Penyakit iki lho. Oh, rangas. Anu iki. Nggih. Iki. Nah, di Puradan mau gak mati anu. Cacing. Rikot. Wah, lha niku ngelompok. Ya biyen kan ketok ngene iku Nggih. renduk-renduk. Nggih. Kuwi gede kok kaya ilang. Aku kenal mbek wong Dong Banteng. Ya opo carane? Niki sementara tasik dipindah-pindah nggih. Ya sakjane iki ya wayahe winginan wis panen lho. Kaya entekno lho. Oh. Kayaknya rata-rata ngono arek lho. Nggih. Sakjane lek iki ya anu lho, ini iki ngene. Tapi lah iki lho. Semute abang ini. Kenekane digula apa anu ya? Kayak apa? Kayak apa maksudnya? Nek gula diobat. Dipakani gula. Oh, maksudnya kerjane ngelompok nggih. Ayo. Kenekane apa gula pakane? Apa anu? Biasanya kewan, Pak De. Biasanya kewan. Tahu usus ngono kaya. Nggih. Terus ditutupi ngene ngono. Seperti itu. Rasa ini. Ngene ya ndelok iku sing berbunyi mau ngono. Iki lho. Nek sing mboten Sajane ya anu ya ngene iki. Wah iki wis generasi kedua iki wae. niki. Ya wong wasna ya seneng ya kaya ngene ate gak seneng. Nggih. Kan seharusnya pun gelang itu nggih. Niki lak gelang. Yes pokoke kudune ya wis sak mini-mini iki lho. Kudu dene ya wis ana saking kene ya tak mbakno ndek ngene iki ya. Nggih. Oh. Ndek kene ilang kabeh ya.
sayangi gitu. Lagi iki tak jupokin dubure winginan. Mbon. Iki iku iki tak kayak di ngarep kono. Iya sih. Pipitan ini ya. Winginane aku ngrawuh iki lho, ngrawuh makane. Nggih. Tapi lek dipakani mumbul deh. Nah nih. Oh, bisa dengar. Ya telung lari. Beda nggih. Dipakani kali mboten nglumbuke. Tapi ini dari ya kan. Tahu nunggu film. Tapinnya juga atau pirang kilo ini. Mboten ngertos kula. Napa sih jenis tiger niku nggih? Tiger karuan. Di kono gue pakan kenean ya. Kan istilahnya biayane lho. Glotong nggih.